Laksitaning gati adicara boyong Basuki Tirta Panggesangan dinten menika Setu Pahing utawi tumpak jenar Surya kaping setunggal wonten wulan Oktober 2020 mapan wonten ing lapangan Desa Carangrejo. Cinampur sinuntak carem dados tunggal ing antosipun kalih tirta. Tirta ingkang dumados saking Narmada utawi lepen Semara Bangun kalian Deji ingkang carem dados tunggal. Semoga dengan festival ini benar-benar mendatangkan keberkahan rizki dari Allah, terutama untuk seluruh warga masyarakat Desa Carangrejo. Desa Carangrejo bangga menjadi warga Desa Carangrejo.